Minggu aku ngenteni mung sliramu kang dadi impen tak SMS kok rambok balesi tak teleponi tak Sherlock barang. Lah kok rambok balesi sambun setengah sebelas ini lokasi penyanyi si Jiorung teko ya. Jadi mir lan jadi pengarep ya buat wis di telepon wis sembarang wis di SMS malah rambales ya. Oh lah kaya apa wedok pok lanang ya. Walah Mbak Dara Rulian ya sapa kae. Iya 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 Ana Dara. Iki usum duren ya. Alhamdulillah. Kasebatan lumentering dereng sambi kolo. Karenggo laksitanipun tumapain laksitana di coro pahargan ikan teni kasebatan. Janjane kowe neng ngendi gelakatmu waton nyupri so jangan
lumantar lumantar sing wetan ingkang sampun kasih kang dateng Adendal Putra Wayang para raja musik nyampur sari ringkes sana pada beda kemen saking kadang kinasi dalam sang sang korpo punden ingkang semantong ingkang karyo dateng kang darmati yang sepuh. Pocokan yo dikerjani yo. Ning kemajuan besar untuk para raja edisi siang hari ini. Aku urung kenal karo kendange yo. Mas Inungi jane elok tenan. Aja saru. Po pocokan. Dene ra pocokan ra mung dadi sak grup lho iki karo AGR grup Mas Ari CS sing saka Kemadoh Batur. Apalagi di Sinengguyung, Sinduroyo, Sidugoto, Pasugatan, Mbok Ban, Mbok Menawi, Kirang Wiroso, Lumantar, Adi Dalem Putra Wayah, Bara Raja, Nyampur Sari Ringkes, wis koyok campur sari nantenanan kaya. Ada di umum ringkes lho niki. Pimpinannya sinten tau mas niki? Niki pimpinannya sinten niki? Alah aku urung kenal loh. Abah Anto Kinyi CS Bijil saking Pertapan Wirosari wasipun bukunipun wonten laladan sak lebete TPK masuk. Wah elok temen. Oh ya wis pokoknya kono lah. Iki syutingnya apa mas? Oh Mas Yon CS Kartika Group. Wah ini sak grup karo AGR ini. Wah luar binasa tenan nih siang hari ini. Luar biasa. Penyanyi ini urung teko loro cek ning mburi. Oh telu ya. Papat iki berarti. Wah elok temen. Janjane kowe ning endi? Gelagatmu waton yeah.
Suwak kenal maksono, no buntut esidik ramah salah.